Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Den ganjil tambahi setunggah malih. Ibu, nggih Pak nggih. Ngantuk napa dereng? Dereng to nggih? Salame dijawab sing kompak, sing purun jawab salame Dek Karisma, tak dongakne muga-muga semulur rejekine. Padha ilang utang. Njawab ya padha kompak iki padha duwe utang kabeh nanti. Oh nggih. Sing gak gelem jawab salame Dek Karisma, tak dongakne muga-muga ilang. Kok nyawane ilang cetile. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu ta'ala fil qur'anil azim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha, liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Shadaqallahul azim. Shadaqallahul azim. Shadaqallahul azim. Amma ba'du, dumateng para bapak kiai lan para alim ulama ingkang tansah kawula taati sedaya dawuhipun.
para pepunden aji sepuh bini sepuh ingkang tansah kawula bekteni dumateng para pangembating praja satriyan negari tumandu bapak kepala desa adalah sedaya perangkatipun ingkang kawula mulyakaken dumateng grup Dewa Ruci, grup Dewa Ruci ingkang tansah kula tresnani ugi segenap panitia peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi haul haulipun Mbah Sugati ingkang tansah kula mulyakaken para hadirin para rawuh para jamaah muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah kanti nikmat izin dan ridho saking ngarsanipun Allah subhanahu wa ta'ala ing kalenggahan dalu menika kula lan panjenengan sedaya sareng-sareng saged angrawuhi acara pengajian umum dalam rangka memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi memperingati haul panjenenganipun Mbah Sugati ing kalenggahan dalu menika alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya saged silaturahim kanthi sehat wal afiat selamat rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa alhamdulillahi rabbil alamin. Selawat lan salam dening Allah mugia tetep kalimpahaken dumateng junjungan kita ingkang minulya ing jagat saha minangka panutan umat panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Lumeber dumateng kang garwa putra keluarga sahabat saha pendherekipun termasuk kula lan panjenengan sedaya ingkang rawuh dalu menika mugi-mugi kita sedaya benjing kagolongaken umat ingkang pikantuk syafaat ing yaumul qiyamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Hadirin ingkang tansah dipunmulyakaken dening Allah alhamdulillah masyarakat Sido Mukti dos pundi kabaripun? Sehat nggih. Alhamdulillah. Kanthi nikmatipun Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah kula lan panjenengan sedaya tasih pinaringan nikmat sehat, nikmat umur sehingga saged kepanggih kalenggahan dalu menika mugi-mugi mboten manfaat barokah. Allahumma amin. Dalu niki acaranipun haul niku peringatan wafat, peringatan sedanipun Mbah Sugati. Nah niki minangka sarana kangge introspeksi ngeling-ngeling dumateng kula lan panjenengan sedaya menawi kula panjenengan sedaya niku besok ya mesti bakal nyusul mati. Leres napa mboten? Nggih napa mboten? Lah sing patut diholi niku nggih pianten ingkang sae. Yen duweni jasa bar niku ngaten nek mboten ngoten nggih napa niku mempunyai hubungan yang baik dengan masyarakat pancene piyantunipun sae niku patut diholi patut diperingati dikirimi donga ngono ya pantes wae. Dadosna niku ana tembung menawi gajah mati ninggalo gading macan mati ninggalo lulang manungsa mati ninggalo utang piye mati kok ninggal utang ninggal lo jasa sing apik kok utang piye to utange mangkane nek iso ki dadi manungsa nalikane urip aja kakehan utang lho sebabe napa patine manungsa niku ora ana sing ngerti to nggih napa mboten aja mikire ngene ala tak utang sing alon-alon tak sahur lho iya nek umure ki dawa lah nek umure niku cendhek meniko mengki mesti dadi tanggungane sing urip to niku nek wau coba perkara utang kuwi ngono nek ora ndang disaur iki ngono besok bakal dimintai pertanggungjawaban dateng ngersane Gusti Allah kok ngebot-ngebotake laku kok niku kok mati ninggal utang. Makane tak dongakne muga-muga sing duweni utang niku utange gendang padha lunas kabeh. Amin Allahumma. Ninggal jeneng sing apik niku maksudnya ora jenenge kudu dawa jlewet rek jlentrek apik niku. Maksudnya ninggal jasa sing apik paling tidak mempunyai hubungan yang baik kalian masyarakat
kados sing wedha dalem menika panjenenganipun almarhum Mbah Sugati menapa niku kagungan jasa ingkang sae kagem masyarakat Sidomukti khususipun. Napa niku cikal bakale desa Sidomukti sing miwiti nggih panjenenganipun Mbah Sugati ini gede wow. Makane anggenipun matur nuwun dumateng panjenengane Mbah Sugati nggih kanthi kirim napa niku tahlil niki nggih wow. Kanthi kirim donga niki nggih wow, kirim hidiyah Fatihah niki nggih wow. Insyaallah teko. Pun sak kuwatir teko, mboten teko, insyaallah teko. Malaikat nggih mboten laporan kiriman gagal niku berarti insyaallah ra teko nggon. Lho jenengan tahu nalika ning tahlil terus maca Yasin, kirim donga, kirim hidiyah Fatihah, terus malaikat teko mak ngono. Nuwun sewu pangapunten kiriman Anda gagal teko. Ora tahu napa mboten? Ora tahu to. Lah iya, insyaallah pokoke teko. Yakin ngoten mawon lho, nggih napa mboten? Niki rak bagian saking usahane menungsa to. Dene ditampa ora niku rak urusane Gusti. Gusti Allah, neng insya Allah napa niku jenenge jelas ngoten niku insya Allah kata dugine. Ibaratnya niku ngenten lho, umpamane jenengan kagungan putra, insya Allah umpamane kuliah neng gone Semarang umpamane. Semarang kan ya ado, kene mriki ditempuh pinten jam? 3.5 jam. Nek gak macet. Oh biasanya 6.5 jam, bar kuwi ngono engko ngurung ketambahan menggok ning warung. Nuwun sewu, umpamane putrane jenengan sekolah utawa kuliah dateng ngene Semarang, jelalah niku nyuwun kentunan arta. Butuhe ya saat ini juga, detik ini juga, mergo penting banget, mergo urgen. Darurat niku kira-kira jenengan maringi yatra saat itu juga kamangka jenengan teng pati lho niku saged napa mboten? Mboten saged. Ampre saged carane dos pundi transfer nggih mboten? Sementing nomor rekeninge genah jenenge cetha niku jenengan transfer saka pati nenggone Semarang ya mesti teko. Sementinge duwe nomor rekening ngono wae lho, ora duwe rekening arep dikirim ning sapa? Neng rekeninge genah jenenge genah insyaallah kirimane rak teko. Lah napa nek anake butuh saiki jenengan kudu dadak mara ning gone Semarang kono. Ha kesuwen. Kirim donga ya ngono. Ibarate rak kula lampah jenengan sedaya direwangi tahlil Yasin kirim hidiyah donga niku karepe napa to ya ibarate transfer niku ndek wau. Transfer niku ndek wau. Insyaallah teko. Napa nek ngirimi donga dadak mara rono? Mak podo mati ini lah. Lama selihala Muhammad. Maksudipun ngater. Niki rak matur nuwun nih. Panjenengan sedaya dumateng para leluhur. Matur nuwun ini ku maksudnya ngeten lo. Panjenengan sedaya rumen sak derenge ngenggeni desa Sudomukti merikin dise alas gung liwang liwung. Ora ana menungsa babar blas jelalah ketekan. Panjenenganipun Mbah Sugati. Qadarullah. Krono takdiripun Allah Subhanahu wa taala panjenenganipun Mbah Sugati jelalah kuwi ngono kok ya dikirim dateng ngene Sidomukti mriki ketoke panggonane tepak dipun babat akhire gawe desa sing dienggo ning karo masyarakat ben dadi penak nggih termasuk panjenengan sedaya menika saiki mau iso urip menak. Oh nganti teko anak putu canggalan sak piturute usahane rena-rena mau nek gak duwe apa-apa akhire malah dadi sugih bondo duwe selepan nombo. Ya kaya Pak Inggi menika. Oh kakean. Oh keterucut berarti. Oh duduk ngene ta. Oh lah yo ngene to lah yo. Dadi krana rumiyin Mbah Sugati. Krana Gusti Allah sampun paring pitulungan dumateng panjenengan sedaya lumantar panjenengane Mbah Sugati kanthi babat desa Sidomukti menika sehingga panjenengan sak menika iso ngenggoni desa Sidomukti kanthi penak. Krana Mbah Sugati sak menika sampun mboten wonten sakniki mu napa gantos panjenengan sedaya matur nuwun dumateng para leluhur. Carane matur nuwun dos pundi? Nggih menika kanthi ngirim pahalane
donga kanthi ngiring hidiyah Fatihah. Insyaallah muga-muga pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Panjenenganipun almarhum Mbah Sugati padhang dalane jembaro kubure, muga-muga besok swarga panggonane. Amin Allahumma. Allahumma kanthi pengarep-arep muga-muga masyarakat Sidamukti tambah tentrem lan ayem uripe. Allahumma. Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Mangkane nek pengen diholi niku ya ninggalo jasa ingkang sae. Dadi menungsa sing apik ngono lho. Paling gak taat karo Gusti Allah, bar kuwi ngono karo masyarakat, karo dulur, karo tangga ki padha rukun, padha akur. Lah wi diholi pantes. Lah piye napa kuwi arep dipendhem mati, arep dikirim nang ngene kuburan kuwi ngono e. Sosone Mbah Mudine ngomong sae napa sae. Ngono e masyarakat yo mikir-mikir lah arep nyauri kok. Lha ngomong mangkir yen napa ora kok. Makanan nek-nek wong mati arep dibudhane kan biasane nyak Mbah Mudine biasane ra ngeten to. Panjenengan sesene jenazah menika sae napa sae. Nah, iki nek jenazahe tara wong sing apik tenan takon sae napa sae. Ngono ki nyauri sae, ngono ki pantes sae. Nah, tukang mendem, tukang maling gawene mbrebeki kuping. Gawe rusuh, senengane ngrusuhi bojone tangga. Wah, lan sak piturute nek ana dangdutan mesti biang kerusuhan. Wah, lah ra karu-karuan. Lho mati lho arep dibudhane lho dadak mudine tak kok sae napa sae. Awang arep nyauri sae iki ya modele kaya ngono. Ora disauri sae elek, ngono ndak ditapuki karo. Asline ngono ki basa jebakan kok, Mbah. Saya morine apa yo tiwas ngelarani ati yo ngono. Lah ben ra ngelarani ati niku sing penak niku gawe basa sing tengah-tengah. Aja-aja basa jebakan. Ngono kan jebakan Batman to. Jarine ngene nek sing ngamini luwih saka 40 engko dosane di ngapura. Lah kok menak men. Sing salat jentak-jentite rong karuan dosa di ngapura kok ibadah ra tau 40 sing ngamini lho kok 40 dosane di ngapura. Ha nek ngono menak wong sugih-sugih kae tapi ra tau ibadah medite ra karo-karuan atine srek elek no mati kare diundangne wong akeh. Luwih saka 40 monggo diamini sedaya sae nggih sae. Wah iki mesti dosane iki mesti disepura. Wah mesti dicatet ngamal sing apik besok mlebu swarga. Amin nak men rumangsane malaikat PC. Oh gak uga niru-niru. Pedi nek kleru. Lho nggih napa mboten? Maksudipun niku ngeten dadi sing penane nggawa basa tengah-tengah dadi ngene. Nyuwun paseksen panjenengan sedaya. Muga-muga jenazah menika muga-muga kagolongaken jenazah ingkang sae nggih Allahumma. Nah, nek perkara ngamini kabeh rak gelem jawab amin. Perkara ditampa lan ora, ki Gusti Allah dhewe sing bakalan biji. Nggih napa mboten? Malaikat Gusti Allah ki ra kenek mbok apus. Ngono lho maksudnya aku. Lha iya to nek malaikat iki ora nampa saweran mbok padhane karo malaikat donya ae. Nah, modal paluwasia to kare wani mbayar pirang miliat ya bener dadi salah, salah dadi bener to ndak. Tapi nek malaikat akhirat kan lha mbok sogok modal kaya apa ya ora insyaallah. Bener ya bener, salah ya panggah salah. Lah sakniki monggo mumpung kula lan panjenengan sedaya menika tasih gesang, manfaatkanlah kesempatan waktu hidup dengan sebaik mungkin untuk memperbanyak amal ibadah, amal kesae, amal kesaenan. Saperlu napa to dinggo ngresiki dosa. Dosa niku ngresik niku mboten saged. Tapi saged ditutupi. Dosa nek kon ilang resik mboten saged. Ning iso ditutupi. Wa'ad bi isayatil hasanah tatamhuha. Iringilah perbuatan jelekmu dengan kebaikan. Ibaratnya ngeten lho, bantal amoh letek reget, apek, tapi nek ditutup gawe sarung bantal sing resik
apik, ambune wangi. Bantal lampah niki pun mboten ketinggal. Kenapa mboten? Dosa niku ya ngono. Ora iso ilang rumwesik niku mboten saged. Lumrahe menungso iki talah nggon-nggonane dosa kok. Leres napa mboten? Enten sampeyan katai gak duwe dosa enten ngacung. Sing gak duwe dosa enten ngacung. Lah ora enek to. Sak cilik-cilike meniku ra mesti duweni dosa to. Nggih mboten? Oh jangan kan kok menungso lumrah. Wong sak atase si jenenge kiai ngerti hukum agama kadang-kadang ya sik kepleset karo dosa kok. Loh, sebabe al insanu mahal khata' wa nisya. Manusia itu tempat salah dan lupa. Menungso panggonane salah, luput lan lali. Makane monggo dewe Gusti Allah bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin mir rabbikum wa jannatin 'urduha as-samawati wal ard. U'iddat lil muttaqin. Dan bersegeralah kamu melakukan amal-amal kebaikan untuk mendapatkan ampunan dari Allah dan mendapatkan surga yang luasnya seluas langit dan bumi yang dipersiapkan bagi orang-orang yang bertakwa. Enggal-enggal sira nglampahi amalan-amalan ingkang sae supaya pikantuk pangapura saka Gusti Allah. Lan pikantuk suwarga kang ambane kaya dene langit lan bumi kang disiapake kanggo wong ingkang takwa. Amin Allahumma. Lah niki donya niku ladang akhirat. Nanduri ning alam donya munduwe dateng akhirat. Deris marak natus matur menungsa urip munduwe ing pakarti. Sapa nandur bakal ngunduh, sapa gawe bakal nganggo. Nandur becik ngunduwe apik, nandur Allah ngunduwe ya Allah. Mangkane mergo sedo niku tekane niku sak wayah-wayah niku rahasiane Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Menungsa yen besok ning akhirat pengin gayuh suwarga, ning alam donya sregep ngibadah, urip aja padha sem Brono yen ora kepengin cilaka ngelingono lho nang donya sedhe lho. Geten manggone ora ana nang ngarep, kabeh geten manggone ana ning mburi. Besok yen ketekan mati, obat kuwi ngono wis ora kanggo. Leres napa mboten? Hah? Aku sing rate iso dudu mriki, aku sing rate iso. Aku. Dadi jenengan nututi kula. Roki gede angu jawa nafsu ne becik lamon ditimbang benar lo putih becik. Soalnya nek Dek Karisma biasanya lawaran. Masale kan kula alon-alon iki cekne dirungokne tenan. Mengko nek langgame mau jenengan iri. Padune ngeles. Becik lamun ditimbang bener lo putih. Rugi gede. Menawi menungso urip dateng alam donya mung nuruti hawa nafsu. Nuruti hawa nafsu. Makane urip dateng alam donya aja padha sembrono. Aku malah rada lali lho iki mau. Heeh, saking suwene ra ditono mau. Heeh, dibaleni neh sik. Tekan di mau. Hah? Oh tak iya bener tak kasih damukti. Tak baleni wae ya, tak baleni wae. Heeh iya. Hah? Oh ora usah, ora usah. Bace hampa wong arep ning alam donya tinggal tata kelawan bedhe katutmu yen digagas sing dawa uripmu sedhela bebasane. Eh
timbang bener lo putih. Jadi ditimbang, jadi menung sore nandanya gini ngomong sedih lo ibaratnya katanya uang sing menek nih kalau munggah nenggone wit kelopo, nyangapa kok wit kelopo, merga wit kelopo nih kudur dalam kehidupan perjalanan manusia niki kata godo, kata coba, wamal hayatu dunia ilam matalo gurur, dunia itu kesenangan yang memperdayakan. Mangkane saking menika nalikane menungso urip dhateng alam donya dadi menungso kang duweni manfaat ingkang kathah kanggo masyarakat kathah kaya dene kelopo niku ndek wau lho. Khairunnas anfa'uhum linnas. Jadilah orang yang bermanfaat bagi yang lain. Nah ngelingono ning alam donya sedih lho. Lah menungso niku besok dhateng ngene akhirat sing dibutuhne napa to? Namung pitulungan. Nggih menika syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Lah syafaat niku napa to? Syafaat niku ibaratnya ngaten, Bu. Ibu panjenengan gadah jare. Gadah. Jare niku umpamane bolong kira-kira saged dienggo malih napa mboten? Hah? Nek jare bolong niku kira-kira dienggo saged napa mboten? Mboten. Ampre kena dienggo carane dos pundi? Hah? Ditembel. Pak. Bapak gadah sepatu, Pak. Sepatu umpamane jebol ngeten bolong saged dinggih napa mboten? Mboten saged. Kersane saged dinggih malih dos pundi carane, Pak? Dijahit. Lah, jahite niki lho, tambalane niki lho sing diarani syafaat. Jadi syafaat niku cara gampangane ngeten. Menawi kula lan panjenengan sedaya besok ning akhirat pengin pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Niku kula lan panjenengan sedaya sadurunge niku kudu duweni modal. Modal amal ingkang sae goleke ya nalikane gesang dhateng ngalam donya. Lah umpamane besok dhateng akhirat ana laporan pertimbangan ngamal. Kok amale sing apik niku kurang abot, muga-muga kersa Kanjeng Nabi menika maringi syafaat supaya ngebotake amal ingkang sae nambahi munjuli supaya amal sing apik niki saged abot. Niki lho sing diarani syafaat. Dadi nek pengen entuk syafaat ki sadurunge kudu duweni modal dhisik. Awang ibadah ra tau salat ora tau dilakoni, ngaji ya blas, zakate blas ora kena, sedekah jariah wae ya medite ya ora karo-karuan, ra tau ngetokne dhuwit tok. Maksiate mesti nganti tekane sekarat rong sempat tobat. Lho ngono andekno kok besok pengen entuk syafaat. Sing arep ditambal ki apa? Makanya nek pengen entuk tambalan menika monggo gesangipun nalikane dhateng alam donya dimanfaatkan dengan sebaik-baik mungkin gayuh ridane Gusti Allah. Salah sawijinipun nggih ing kalenggahan dalu menika kula lan panjenengan sedaya mengeti dinten kelahiranipun panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maulud muludan ilat Jawa artine kelahiran. Nabi artine utusan. Dadosna dalu menika kula lan panjenengan sedaya mengeti dinten kelahiranipun utawi wiyosanipun utusanipun Allah yang membawa misi Islam panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa harus diperingeti? Sebabnya ngopo kok kudu diperingeti? Karepe niku bentan sakelingan. Ingat itu kan sebagian dari yang namanya tanda cinta. Nek cinta nih mesti tansah kelingan. Alih-alih gambar ulo dilali-lali malah ketok ning moto. Alih-alih saka kuningan dilali-lali malah kelingan cinta. Nek cintai mesti tansah kelingan, tapi nek kelingan rung karuan nek cinta. Bu, panjenengan karo tonggo yo kelingan. Apa meneh kok tonggo sing gawene utang, kira-kira kelingan apa mboten? Tapi cinta mboten, Bu. Gawa utang ae ra disaur-saur kon cinta. Eleng-eleng mergo eling utang kok. Tapi jenenge wong nek cinta niku mesti tansah eling, Bu.
napa mboten? Cinta napa mboten? Mergo cinta karo putrane, mangkane nendi-nendi ya dieling-eling nang pengajian ya kelingan apa meneh ning ngene pasar ngerti jajan ngerti dolanan mesti kelingan putra cinta. Bu. Bu. Cinta kali garwane, Bu. Cinta makane ya dieling-eling ning endi wae. Oh, bojoku mau wis mangan porong ya. Bojoku mau wis ngopi porong ya. Lah, mesti dieling-eling ngoten niku. Termasuk panjenenganipun Kanjeng Nabi Muhammad. Apa meneh dumateng Kanjeng Nabi Muhammad kula lan panjenengan sedaya menika ya kudu tansah eling lan tresna dumateng Kanjeng Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi dawaken, "Man azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Sapa wonge gelem ngeti dina kelairanku Muhammad, mulo ingsun bakal paring syafaat marang dheweke besok ing dina kiamat. Muga-muga ingkang rawuh ing kalenggah dalu menika benjing pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad. Allahumma Allahumma amin. Maulid Nabi Muhammad, marilah kita hormati. Maulid Nabi yang mulia, lahirnya junjungan kita. Habibi ya Rasulullah, Muhammad ibnu Abdillah. Habibi ya Rasulullah, Muhammad ibnu Abdillah. Alaikassalam, alaikassalam. Lagu ini sakit badan. Oh, gak iso. Oh, dereng kulaan iki. Ya wis sing penak wae no selawat Nabi wae. Memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah Kanjeng Nabi Muhammad menika dipunutus kalian Gusti Allah kanggo dandani akhlakipun menungso. Sebab Kanjeng Nabi Muhammad piyambak menika kagungan akhlak ingkang sae. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Telah ada pada diri Rasul suri tauladan yang baik bagimu, yaitu bagi orang yang mengharapkan rahmat Allah dan kedatangan hari kiamat, dan dari dia banyak menyebut Allah. Makanya siti dandani menika akhlak. Innama bu'itsu liutammima makarimal akhlak. Sejatine Sir Muhammad diutus kanggo dandani akhlake menungsa. Karena akhlak itu adalah perhiasan. Gunane napa sugih bondo duweni pangkat derajat tapi nek gak dibarengi karo akhlak ingkang sae, dadi wong sugih ya medit. Dadi wong sugih senengane ya. Hah? Oh, endem. Dadi wong sugih senengane ya ngendekne wong liya. Duweno pangkat derajat kok gak dibarengi karo akhlak. Napa niku akhire dadi pejabat ya senengane ya ngapusi rakyat. Dadi wong rupa ayu, rupa bagus tapi nek gak duweni akhlak ingkang genah ya berbahaya. Akhlak niku mangane penting. Emas permata juga indah dan mutiara. Juga indah tapi akhlak mulia, perhiasan terindah. Lagu niki saged. Oh, sik urung kulaan meneh. Tong tening ding ding tening ding ding tening ding dong ding dong. Pakaian mini memang seksi, setelan jas dasi. Gengsi tinggi tapi budi pekerti, perhiasan sejati. Walau penampilan serba gemerlapan, tanpa kesopanan tiada menyilaukan. Walau yang dipakai serba luar negeri, kalau tak berbudi tak menarik hati, seperti masakan yang kurang garam. Dung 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 dung. Lah kan lah ketoke kan iso ngono tak pikir iki langsung nyantol. Oh sing iso kendange tak. Oh ya wis. Berarti kendange iso lho ya. Mas. Oi. Oh kalih base tok. Lho iya ora apa-apa. Oh sing penting iki kendang karo base niku ae. Lah kendange muni tok ya sik iso mlaku karo base pomene kok iso ngepasne nodo sik penak dirungokne. Lah mengko nek liyane tok.
Nah, apa mana tambahi melodine? Gak iso kabeh. Pada sesama, ayo, oi. Pada sesama, murah senyum dan perilakunya sopan santun walaupun sederhana, semua orang suka. Mandekmu kemajon. Baleni. Walaupun sederhana, semua orang suka. Nah, ngono. Mosok mandeke bareng. Hadirin ingkang tansah dipunmulyakaken dening Allah, makane akhlak niku penting, sing didandani akhlak. Kanjeng Nabi duweni akhlak ingkang sae. Makane Kanjeng Nabi adalah sebagai panutan dan penuntun umat, penerang dunia. Membawa manusia dari zaman kegelapan, dari zaman jahiliyah menuju zaman yang terang beneran wontenipun dinul Islam, agama Islam. Kanjeng Nabi menika ing ngarsa sang tuladha ing madya mangun karsa tukuri handayan. Di depan umatnya mampu memberikan contoh suri tauladan yang baik dan benar. Di tengah-tengah umatnya mampu memberikan rasa kasih dan sayangnya, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, adil. Orang ban oyot, ban cinde, ban ciladian. Di belakang umatnya mampu memberikan bimbingan, bombongan dan juga dorongan. Niki Kanjeng Nabi Muhammad. Makanya akhlak niku penting. Kebobrokan, kerusakan moral manusia niku wontenipun mboten napa sakniki tok. Saderengipun Kanjeng Nabi Muhammad niku morale menungsa ya akhlake wis akeh sing padha rusak. Termasuk nalikane jamane Kanjeng Nabi Muhammad akhlaknya ya wis akeh sing padha rusak. Mane diarani jaman jahiliyah. Nek ya nuwun sewu. Menawi nalikane jamanipun Kanjeng Nabi Muhammad kok ana wong lakone maksiat, ya mendem, ya main, ya judi, ya maling, ya berzinah dan lain sebagainya, adanya pembunuhan dan seterusnya, pertengkaran, bangsane mungkar maksiat, fitnah, adu domba, caci maki, ghibah, wis enek kabeh jaman semono. Tapi wajar. Duh, lah kok wajar, Mbak? Wajar. Sebabe nalikane jaman Kanjeng Nabi Muhammad menungso nglakoni maksiat wajar, mergo urung padha kenal karo Gusti. Gusti Allah, sing disembah si agamane nenek moyang. Lah bedane jaman sakniki, menungsane wis padha duweni agama, wis padha kenal karo Gusti Allah, ning ora mandek anggone nglakoni maksiat, malah saiki mulai nglakoni maksiat malah tansaya ndodro. Nggih napa mboten? Makane akhlak niki perlu ditata. Monggo to introspeksi diri. Sekarang Allah sudah memberikan musibah bencana niku pepeling kanggone menungsa. Tanah longsor, banjir bandang, gempa bumi. Ini yang baru saja terjadi. Wilayah Jawa Timur yang paling banyak. Jawa Tengah nggih wonten. Napa niku Pacitan utamane niku banjir bandang ya, tanah longsor, bahkan ada yang korban meninggal. Sing Bali ya ngono, Gunung Agung Iwato bendino. Lah kan bledos kan ngono kuwi. Niku wae lho menungsane lagi diparingi ujian kiamat sugra niku, kiamat cilik niku menungsane wis padha bingung. Nggih mboten? Iki orang kiamat yang sebenarnya lho, lagi kiamat cilik lho. Menungsane wis padha bingung lan padha wedi. Tintrim tidem sanyata do wati sasmita saking menungsane sanyata ya padha wedi. Niki pepeling saka Gusti Allah marang menungsa. Bencana babar betul
Iki namung sekedar bencana napa hukuman saka Gusti Allah. Kang sanyata do melas asih. Makane do melas golek welas asing Gusti Allah. Akeh gunung do krido krido niku ngamuk kelut kawe kalut sinabung gunung agung kawe bingung Wimbuh Pacitan Jogja lemah longsor banjir bandang niki nek mboten klentu Malang Pekalongan kok kathah iki nyata hamong sambat aduh Gusti saking kana ing dosa si bangen iki menungsane lagi padha krasa. Nek menungsa kuwi ngono nggon-ngonane salah lan dosa. Dosane pirang-pirang wong ngene diwene musibahe kadang-kadang akeh sing padha ora sadar. Kadang-kadang isane membengok to. Ya Allah. Kula niki salah napa ta Gusti? Allah ya Allah. Wong ngrasani ya ben dina. Nengone bojo nyente-nyente ben dina. Kadang-kadang bapak-bapak yang ngono, kadang-kadang duwe belanja sok dimtiti. Kadang-kadang ya sok minggok nang omahe rondo. Hah? Ya kadang-kadang tapi kan tahu. Jenenge ra setia ngono kuwi. Ngono andekno dadak takok, ya Allah, dosa kula napa ya Allah. Wong kene yo ene ngono kuwi. Walah ya Allah. Apa meneh jaman sak menika walah ngrasani tanggoe bendina, gawene ghibah, gawene mengfitnah, ngibadah blas ora tau. Ngene bojoe kurang duit blonjoe. Walah, isane pecir-pecir. Celok dik-dik rasa didikan, kurang duit blonjoe. Dik-dik. Bapak-bapake ya ngono. Gawene kopi. Ayo dhewe blonjo ndek iki aja ditentene dhewe. Kene, kaya ngono kuwi. Ya Allah, ya Allah. Kadang-kadange krungu adzan wayahe manjing salat Allahu Akbar Allahu Akbar. Eta kupinge sok mbudheki. Ngono andekno lho nemu dhuwit ning dalan oleh muni jerin alhamdulillah rezeki anak soleh. Soleh. Walah kayak ngono dipoto cret bar kuwi ngono lebone nang media sosial. Rezeki anak saleh. Nek yo jaman now yo ngono kuwi. Lah ora sing nom-nome tok sing tuwa-tuwa bareng yo ketutuk jambal cahe. Mbak-mboke apa mbok-mboke bareng yo ngono. Alah ngeladeni bojoe males-malesan bungi digugah gawene kopi wegah nampa duit blonjoe dipoto cret rezeki istri saleh. Wong kene yo eneng to ngono kuwi. Oh pirang-pirang. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Makane kadipun dandani menika akhlak, sebabipun napa akhlak sing rusak siji, kadang-kadang ngeten to, sing nyauri niku kadang-kadang ngeten, dielekne api-apian kadang-kadang ana sing ngomong, "Oh, lho resik apa? Elek-elek kaya resik-resik, oh kaya ora duwe dosa. Ndak benakno awakmu dhewe kuwi lho, wong aku besok ki ngono sing nglakoni dosa aku mung dosa ya tak tanggung-tanggung dhewe." Enek semune ngoten nggih napa mboten? Pancene perkara
dosa yang besok tanggung jawab ning gone akhirat mbok tanggung-tanggung dhewe. Ning kadang-kadang nalikane dateng alam donya, Gusti Allah nek maringi peringatan musibah bencana iki gak delok-delok menungsa. Ora milah-milih. Ibaratnya ngene, sing rusak siji menawi ana musibah kabeh melu ngrasakake. Contoh nuwun sewu. Panjenengan ibaratnya numpak kapal. Jenenge nalikane numpak kapal niku lho, eneng sing kelas VIP ana nang tengah-tengah utawa nek sing paling murah dhewe nang deck ngisor dhewe. Tapi kan padha-padha numpak kapale, tur padha mbayare, cuma beda ngono tok lho. Beda regane, tur beda fasilitasi. Padha-padha numpak kapale. Kapal ki dilarun ning gone segara gedhe sing akeh banyu. Jelalah sing penumpang ning gone ngisor dhewe sing bayar paling murah iki ndek mau, mergo ning ngisor ora ana fasilitas kamar mandi utawa nek pengen entuk banyu kudu munggah ning gone. Apa kuwi ngono? Dek sing dhuwur dhewe. Lah akhirene salah sijine wong mikir ngene, padha-padha numpak kapale. Wong padha-padha mbayare. Lah aku ki butuh banyu kok dadak munggah ning ngene dhuwur. Laut ki ra nggon-nggonane banyu timbangane munggah medun kesel. Tak nang ngisor wae mbolongi kapal saitik cilik banyune ben mlebu. Bar kuwi ngono ana wong sitong niku mbolongi kapal karepe banyune ben mlebu dhewe ben gak kesel munggah medun ning ngene ka. Kapal ben gak munggah medun nang dhuwur nang isor nang dhuwur nang isor gara-gara pengen entuk banyu peh laut ki nggon-nggonane banyu kapale dibolong kira-kira banyune sing mlebu nek saya tambah kathah kapale kelelep napa mboten. Mergo kelelep kapal kelelep kira-kira niku sing kelelep ning gone segara sing bolongi kapal wong sitok tok niki dewa napa kabeh wong sak kapal. Rayo kabeh wong sak kapal to sing ora ngerti perkarane donya niki ya ngono. Ning alam donya niku pancene enek sing apik ana sing ala, ana akhlake sing bener ana sing akhlake gladra. Pancene dosa ganjaran swarga neraka besok tanggungane dhewe. Tapi nalikane ngono ngalam donya sakniki mu kemaksiatan merajalela di mana-mana menungso nglakoni dosa saya penak malah tan saya ndodra dosa malah dipamer-pamerno ora wedi karo Gusti Allah sing maha kuwasa. Nalikane Gusti Allah murka iki sing melu ngrasane rekosaning napa niku bencana ora sing salah tok. Katut menungso sing sregep ngibadat barang niku ya melu ngrasakake musibah bencana. Tapi tibare ngeten. Senadyan to kabeh melu ngrasakake, tapi pertanggungjawabane hasilé besok dhewe. Kari ngamale dateng alam donya ibaraté banyu niki lho nuwun sewu. Banyu iki lho. Ning jero botol niki lho. Banyu nek jerne botol ning nek diseni banyu putih iki regane ya 3500. Tapi nek botol niki jerone banyu kok digawe dikeki napa niku jus buah ngono regane ya malah dadi 10.000-an. Umpamane jero botol niki kok isine niku madu arak to. Iya, madu umpamane regane ya malah dadi 100.000. Regane kok umpamane banyu niki jerone kok diiseni karo minyak wangi regane ya iso jutaan. Tapi umpamane jero banyu kok diiseni karo banyu ceren ngono sing reget ngono kira-kira payu rego pira? Hah? Oh, gratis Mbak, jangan kan kok gratis dina ngono ya palu ya guak prung. Mergo ora ka, ora kanggo. Dadi menungso niku ya ngono. Jenenge wadah karo isi ki pangga tetep larang isine. Lah kula panjenengan sedaya niki pun diparingi wadah karo Gusti Allah, nggih menika wujud raga lan nyawa niki ampilane Gusti Allah. Lah ngiseni badan niki lho nalikane gesang dateng alam donya niki kari sing gawe arep mbok isi apik apa arep mbok isi elek. Besok pertanggungjawabane dhewe-dhewe dateng ngersane Gusti Allah. Padha-padha agamane tapi beda akhlake, beda leh ngecakne iki gak padha hasile. Bocah sekolah niku lho. Padha-padha sekolahe, padha-padha belajar nang kelase.
padha-padha napa niku gurune sing ulang ya padha, sing dibelajar ki ya padha, tapi nek carane nangkep lan ngecakne beda, hasilnya ya ora apa padha. Lah gesang dateng alam donya ya ngono. Ana raga ana nyawa, siji akhlak apik, sijine akhlak sing ala. Ki besok hasilnya ya ora apa padha. Nek pengen gayuh swarga monggo monggo duwene no akhlak ingkang sae. Karo Kanjeng Nabi sing didandani akhlak. Akhlak dateng Gusti Allah ya akhlak marang sapadaning menungsa. Kanjeng Nabi dawaken yakmuru nabi sholati wasodakoti walafafi wasilah. Jadilah orang menegakkan sholat, sodakoh, saling memaafkan dan menyambung silaturahim. Niki bagian dari akhlak. Yo hablum minallah wa hablum minannas. Yo negosi Allah yo marang sepadane menungso. Sebab niki penting. Menawi akhlak datengnya negosi Allah monggo. Merga Gusti Allah niku sudah memberikan napa sing dadi hak menungso. Wis diparingi nyapa, wis diparingi nikmat sedaya pun diparingi karo Gusti Allah. Lah sakniki kewajibane menungso matur nuwun dhateng ngersane Gusti Allah. Kencengo anggone napa niku golek ridane Gusti Allah. Wala ta'asum mir rahilah, janganlah kamu berputus asa dari rahmatnya Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah niki dikencengi. Dadi menungso urip nang alam donya nek nampa ujian, nampa cobaan itu bagian dari kehidupan. Donya iki mergo nggon-nggonane godho niku dinggo nguji imaning menungso, tapi dalam kondisi apapun dan bagaimanapun juga tetap sumende maring ngersaning Allah, ittaqillaha haitsu ma kunta. Wedi sira maring Gusti Allah nang ngendi wae sira panggonane, insyaallah besok bakal ngunduh swarga. Allahumma urip niku ngene lho, sing paling pewenak urip nang alam donya iki manut karo sutradara. Wis niku sing paling pewenak. Urip nang alam donya kok manut karo sutradara. Wis to, mesti mulyane mesti dibayar larange. Contoh, nuwun sewu, jenengan atus ningali sinetron, Bu. Bu. Atus ningali sinetron. Oh, natas nggih. Kira-kira nenggone sinetron nih kok dengan kehidupan nyata dengan kehidupan sinetron kan ora padha. Nenggone kehidupan nyata di ngapa janjane wonge apik, tapi nalikane nenggone sinetron perane enek sing antagonis, wah enek sing apa kuwi ngono, enek sing jahat, tapi yo enek sing apik. Lho sebabe nyang apa? Manut arahane sutradara. Nek pemain gelem manut karo arahane sutradara, insyaallah urip dadi penake. Mesti dibayar larang. Wong urip ya ngono, manut karo sutradarane urip nggih menika Gusti Allah, insyaallah dadi penake. Swarga panggonane. Nene gombal tak pret. Kula iki salat tak lakoni ngaji gak tau keri sedekah jariah ya mesti. Lha kula niku urip ya ngene-ngene iki. Ra sugih-sugih. Loro ramari-mari ra penak, utang ora enek enteke, gak penak mbak. Lho niku ujian nuwun sewu, lakon ning gone sinetron kewet awal main uripe penak napa digawe sora, digawe sora dhisik napa langsung penak? Kan digawe sora. Menungso urip niku ya ngono. Ning alam donya pengen gayuh swarga ki ana ujiane. Wong Kanjeng Nabi wis jaminan swarga isik diuji ya. Ujiane ora penak kok. Apa meneh kula lan panjenengan sedaya swargae urung mesti kok karepe niku ora gelem nampa ujian. Lah penak men. Ujian harus dijalani, harus dijalani. Menawi gelem ikhlas lan sabar napa ujiane Gusti Allah, insyaallah bakal dhuwur derajate. Allahumma amin. Dadi manut ngono lho karo sutradarane urip, insyaallah swarga ngenteni. Lah niki penting. Kenceng ana anggone yakin maring ngersane Gusti Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Sapa sing yakin maring ngersane Gusti Allah, Allah akan memberikan jalan keluar yang terbaik. Makane sregepa sumende maring ngersane Gusti Allah. Gini ku dewa lo, jangan berputus asa dari rahmatnya Allah. Nek njaluk ning gone Gusti Allah tapi kok urung diparingi iki, jangan berputus asa.
gek terus suudon karo Gusti Allah, jadi Gusti Allah jahat, jadi Gusti Allah iki gak adil. Bar kuwi ngono selingkuh, selingkuh iki maksudnya njaluk nang ngene liyane marang ngene dukun ben sugih, nek ra ngono njaluk penggandaan uang, nek ra ngono ngutangi tanggane tapi nganaki. Nah ben manak kuwi ngono mau kok. Nek ra ngono mara nang ngene anu Mbah Danyang. Mbah, kula betane ingkung. Kopi kali udut. Badhe tanglet njing-njing nomere sing medal pinten. Lha kaya ngono kuwi kan jenenge rak selingkuh to saka Gusti Allah. Lha nuwun sewu jenengan iki ora paham kok karepe Gusti Allah. Ning jenengan jaluk tapi karo Gusti Allah urung diparingi iki jane ana karepe kok karepe Gusti Allah niku napa to? Karepe jenengan ben teko maneh, ben teko maneh, ben teko maneh, nek teko terus jaluk ning gone Gusti Allah, kan yo hasilnya kan yo panggah tetep cedhak karo Gusti Allah to nggih mboten? Ibarate ngene lho, ana wong amen. Ngamen nyanyi suarane penak sayang apa kowe krungu sing lagi ingin lagune kuwi jeriting atiku mengharap engkau kembali sayang nganti memutih rambutku rabaka luntur tresnaku wis tak coba lalekke jenengmu saka atiku sak tenane ra ngapusi isih tresna sliramu wis ngono tok wae ora karisma rak dadi ngurep ngene nek nuwun sewu nek penyanyine suarane penak ngono kira-kira jenengan rungokne nganti bar lagi dinae duit apa langsung kon ngalih. Nek sing tukang ngameni suarane penak jenengan rungokne nganti teko bar apa langsung kon ngalih? Kan mesti dirungokne nganti tekan ning bar to, nggih napa mboten? Apa meneh penyanyi ngene iki wonge ayu-ayu suarane penak menak. Ngene iki. Cepai udut karo kopi. Lah utang wis lali apeh. Magadir magadir ya gandeng. Lah kan mau yang ngono kuwi. Magadir magadir ya gandeng. Ala pokoke cuwe kok ngono-ngono kuwi kan menak dirungane kuping to. Dadi ya dinteni nganti teko bar. Yang ngono kuwi. Tulung sawangen. Sawangen aku sing nandang rindu. Tulung mulia senajan setilo aku wis lilo kan wong amen kan ngono kuwi maksude ngono samar ati iki samar yen nganti kowe teko ayo ninggal aku ganti pacar samar lho nek amen ta yo ngono kuwi yo yo. Wih, pindah ngamen suarane penar ya mesti dinteni ngate teko bar lagi dinei duit tau gini apa mboten? Terngene ana ya ora gawe eman kok jajal ana tukang ngamen teko. Suarane ya Allah ya Allah. Apa salaran dosa aku sayang cinta suci ku kau buang. Lihat apa yang kan ku berikan carana goyang kira-kira niku baru ngene ngati teko bar apa langsung mbok ngalih kan mesti langsung kon minggat to ati wis berbeki kuping to ngono kuwi lho nek suarane penang no. Apa salah dan dosaku sayang cinta suci kekau buang menak. Lihat apa yang kau berikan, minggat.
paling ngene ana paling ya pira kupingku budak wis ana padha menawi menungso kok gelem napa niku sumende karo Gusti Allah ndedonga ya Allah ya Rabbi ndongane sregep tahajute gak tau keri tapi apa penjaluke kok urung diijabahi karo Gusti Allah. Niku karepe Gusti Allah niku napa to? Gusti Allah niku remen ngrungokne suarane menungsa sing gelem sumendhe karo Gusti Allah, sing gelem nyuwun tulung maring Gusti. Gusti Allah ibarate tukang ngamen suarane penak kuwi ngono mau lho. Dadi lek ngene iki ditunda-tunda sik, tapi mengko begitu dinaik langsung biyu akeh, ngono nikmat dunyo akeh, akhirat. Tapi yo nuwun sewu kadang-kadang ibadah ora tau. Medite ra karo-karuan tapi sugih saya tambah nemen ki yo ibarate tapi ngibadahi blas. Lah kuwi ngono yo ibarate tukang amen suarane ra penak kuwi ngono mau. Dadi arep Gusti Allah ndang dinai ngono-ngono lak ndang minggat to ngono. Man kana yuridu harfal akhirati nazid lahu fi harfi wa man kana yuridu harfad dunya nu'tihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Barang siapa yang mengharapkan keuntungan di akhirat maka dia akan mendapatkan keuntungan itu, tapi barang siapa yang hanya mengharapkan keuntungan di dunia saja maka dia akan mendapatkannya cukup di dunia, besok di akhirat tidak akan mendapatkan apa-apa. Lho dadi ngene dadosna monggo akhlak kalian Gusti Allah sumende maring ngersani pun Allah ngibadahi aja nganti lali utamane perkara limbang wektune isak subuh dzuhur asar maghrib niki aja nganti dilalekake tandha yekti syukur marang nikmate Gusti. Gusti Allah kita hidup niki ra krana oleh nikmate Allah nggih napa mboten jajal nek awake dhewe urip ora oleh nikmate Gusti Allah ya ora iso urip. Makane monggo disyukuri nikmate Gusti Allah kanthi nglakoni salat. Sholat kuncinya swarga as-sholatu imaduddin as-sholatu miftahu kulli khair. Sholat adalah tiang agama dan sebagai kunci segala kebaikan. Nuwun sewu pengen gayo swarga lho sholat ke ora gelem ini jenenge rak menungso ra duwe isin to. Oh Nabi Muhammad jaminan swarga lima wektune ora tau keri yo. Lah kula panjenengan sedaya iki lho dosane akeh bendina nglakoni dosa. Lho kon tobat angele masyaallah. Ngono andene cita-citane kok pengen mlebu swarga. Nabi Adam iki dosane sitoke kon metu saka swarga kok. Berpuluh-puluh tahun bahkan ratusan tahun tidak bertemu dengan istri tercinta. Direwangi detung nyuwun maring ngersaning Allah tobat njaluk ngapura. Itu tidak hanya le tobaté hitungan hari terus di ngapura mboten. Berpuluh-puluh tahun bahkan ratusan tahun Gusti Allah nyepura ing tanggal 10 bulan Muharram kamu kok dosane sitok tok niku. Lah kula panjenengan sedaya lho dosane akeh. Ngono kon tobat nglakoni salat lho ya Allah. Ngono krungu adzan Allahu Akbar Allahu Akbar zuhur jam 11:30 jenengan teko jam pira? Kadang jam 1 jam 2 lah gak teko. Ngono ditelepon Pak Lurah, teko saiki, oke bos, budal prut ngono. Niki lho ya Allah, tapi ngono Gusti Allah kuwi ngono lho Maha memaafkan, Maha pengampun lho kurang piye to. Monggo to awak niki mumpung seiso obah, sikil seiso jangkah. Lakonono ibadah, utamane gelem salat berjamaah, salat dhewe napa disalatke? Lah aku ki takon kok salat dhewe apa disalatke? Budal dhewe napa dibudalke? Ning gurine imam apa ning ngarepe imam? Nek ning ngarepe imam ki jenazah, nek ning gurine imam ki makmum. Ngono maksudnya aku. Lah kuwi sregepe ndedonga nyuwun maring ngersaning Gusti, Gusti Allah. Lima wektu aja nganti keri dohono perkara maksiat taat karo tuntunane Kanjeng Nabi Muhammad. Sebabe Gusti Allah ndawaken qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim. Sapa sing pengen entuk tresna lan pangapura saka ngersane Gusti Allah kuncine tresna dumateng Kanjeng Nabi Muhammad. Makane mbok durung tekan sekarat enggal-enggal padha gelem to tobat lho anu nuwun sewu lagu ampunilah saged
Ah saged yo muni yo. Donene lah mau lagu anu ora iso jare urung digarap. Ah sak menen. Nen rodok medun sithik. Niki versine sinten? Versine mboten maksud iki sing ditiru versi ni Roma Irama apa Rita Sugiyarto ngono lho maksud. Hah? Kok lho kok manut kula wingkari musike kok ngangkate beda kok ngan manut kula. Lah manut kula nek aku njaluk Rita Sugiyarto kono isone Roma Irama piye? Makane kula nyuwun basa, enggak nek Roma Irama kan biasane bareng ngene mbar kuwi langsung dadeg nah langsung. Nek Rita Sugiyarto kan biasane nek jedane biasane nek ngono kuwi. Ora iki. Tobat njaluk ngapura marang ngersaning Gusti Allah mumpung sik kanggonan nyawa. Lah menungso jaman saiki kaya-kaya wis ora eling sedo maksiat. Wae jaman sekarang ini kebobrokan ora manusia. Jamane jaman edan menungsane polahi saya tambah raka-ruka, ruwan senengane nglakoni kemaksiatan lan kemungkaran. Ning nuwun sewu, janjane nek menungso nglakoni mungkar maksiat iki jane gak masalah. Gak popo, syaratte loro tok wae. Menawi syarat loro iki jenengan iso nglakoni, silakan Anda bermaksiat model opo wae laksanakan, silakan saumur urip monggo ora enek batasane. Syaratte loro tok wae. Apa kuwi? Sajake. Syarat loro iso nglakoni, silakan Anda bermaksiat seumur hidup. Napa syaratte? Siji. Silakan Anda bermaksiat tapi jangan sekali-kali pakai fasilitasnya Allah. Nomor loro, silakan Anda bermaksiat tapi ojo sampai konangan karo Gusti Allah. Loro tok wis syaraté gak sakare. Eh? Lha nggih saking menika mangane wong lakoni maksiat iki do mikir. Jaman saiki maksiat saya hangombro-mbro menungsane ra wedi dosa nggih napa mboten? Perzinahan, pembunuhan, minuman keras apa meneh generasi muda zaman saiki. Wah, polahi saya tambah raka-rukaruan. Nyuwun sewu, zaman sekarang ini nyuwun sewu, angka kematian kan yang paling banyak kan adalah dari generasi muda. Nggih napa mboten? Nek tua mati wajar antara wis tua kok. Tapi kebanyakan yang mati sekarang generasi muda, matinya sia-sia. Nyuwun sewu, badhe nyuwun pirsa. Sing gawene kluwe setan napa niku ngati overdosis gara-gara obat-obatan telarang niku enom napa tuwa? Enom napa tuwa? Enom nek tuwa arang-arang. Oh ya kadang kala tapi yo arang-arang. Oh, mikir belanjane bojone mumet tok tuku narkoba. Nah, generasi muda heroin ganja sabu-sabu psikotropi kapel koplo kendok plekutruk sing anyar malah pil PCC selawe untuk ro napa 10 butir. Ngombe sitok langsung. Dembe ning ngene Solo lagi ditemukan pabrik besar napa niku yang memproduksi pil PCC. Nggih napa mboten? Nah, makane putrane diawasi. Pergaulane karo sapa niku wong tuane ya kudu cetha. Nuwun sewu, sing gawene tril-trilan 28 motor ra genah mrebeki kupinge wong ngoten niku enom napa tuwa? Enom, ele tuwa enek balapan motor. Ngoglek motor wis rada kangelan ngono kok. Ngono wis. Nerang ngono kadang-kadang nengone dalan iso kelalen retenge nengen menggoe nyiwa. Bingung ke sing guri ta ngono kuwi. Wis sing nom-nom ngono ki lho masyaallah, buah lapan motor berbeki wong. Walah motor njaluk ning ngone wong tuwek ngrewangi ngredit ra karu-karuan jungkir walik dinggo apa kuwi nyukupi kredit nggih napa mboten? Montor juga urung antek seminggu si pereda ni kenapa tadi gila tinggal buah lapan ni jua ngor mak beruak wong ngerti nom ora Allah apa ora inalillah malah alhamdulillah. Canam nama jadilah generasi yang bermanfaat. Dewan sewu sing gane oyo oyan pacar non apa tuwek? Nom tuwek yu enek? Hah? Tuwek yu enek? Ya Allah. Kek tuwek model apa ngono kuwi. Masak gaplek pringkilan wis tuwek kok pedaki. Mosok enek wong tuwek.
Mulai kau pengajian Mbah Putri lebok di kamar, kunci kau jebol gak oleh metu. Kenapa lo Mbah? Kau ora oleh metu Mbah Putri. Ah wajiku neng Mbahmu nek metu ngundur diri grandong grandong kowe. Kek sing doyan iki sapa? Non sewu, sing gawene aborsi, nom napa tuwe? Nome nek wong tuwe aborsi. Tidak temputi lo Mbah arep aborsi. Lan apa Mbah aborsi tuwa meteng jenis orang isa. Napa? Lah ya. Ala lagi di single wis guling. Ono arep meteng. Maksud kula sing gene aborsi kebanyakan nak mesti sing enom-enom niku to. Mergane napa? Ya pergaulan bebas niku ndek wau lho, nggih napa mboten? Apa meneh mode kids jaman now berbahaya. Jaman cilikanku dhisik idolanan karo cah lanang karo cah wedok buwung ngidelik-delikan ngene peteng-petengan lanang wedok ngumpul dadi siji metu mulih yo biasa. Aman terkendali yo. Bocah jaman saiki lho ndelik sedelok lho mulih masuk angin. Masuk angin diperiksane ngene masuk angin dikerok ibarat ngono ora sedina rong dina mari ora prisane ning ngone dokter bukane masuk angin isine angin lah kok jebule isine bayi alhamdulillah isine bayi alhamdulillah saniki mu pengaruh napa to gara-gara TV gara-gara HP nggih napa mboten. Lah ngono kuwi kok jak ngaji kakean alasan, jak kosidan selawatan jare ketinggalan jaman. Generasine saiki nyanyine senengane sing ngono kuwi. Oh bojo galak. Lho nuwun sewu, apa yang diucapkan niku minangka donga, meneng ati-ati nggih. Lah kit jaman now iki piye? Senengane lagune apa Cinta Satu Malam? Oh indahnya cinta satu malam buatku melayang. Bar kuwi ngono jarak apa mergo cinta satu malam bar kuwi ngono jarak telung sasi lagune wis ganti meneh. Ku hamil duluan sudah 3 bulan. Lah mergo gara-gara cinta satu malam kuwi ngono mau. Jarak telung sasi bar kuwi ngono lagune wis ganti meneh. Ganti kemana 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 ku harus mencari kemana mergo meteng sing lanang minggat gak gelem tanggung jawab. Nyanyi lho makane Bu. Makane nek karo putrane nyanyi iki jak selawatan ya Bu ya. Apa meneh sing putrane tesyale digendrong ngono iki ya jak selawatan. Tanal badir wa anna lho ngono kan enak. Salatullah salamullah ya la taham kan enak. Jaman saiki ora. Ya kadang-kadang sing nyanyi iki kaya uripe ya padha karo lagune. Contoh misalkan Syahrini lagune jangan memilih aku bila kau tak sanggup setia. Nah, ngate saiki ora enak sing milih-milih. Ora rabi-rabi. Salah dhewe to lagune jangan memilih aku. Ora enak sing milih saiki. Kan. Saskia Gotik yang ngono satu jam saja ku jumpa denganmu satu jam saja ku dijembur rayu perlamaran jarak sak jam jebar. Lah konangan sing lanang tukang ngapusi. Gak sida rapi ta. Ayu Ting Ting yang ngono. Kemana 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 ku harus mencari kemana mangate nganti saiki yo gak rapi-rapi wis sing lanang yo ora gendah kok alamate palsu kabeh kok. Ya Allah ya Allah. Ngene siji ne. Bangun lagi, tidur lagi. Bangun lagi, tidur lagi bangun pas nyenyep tak nih lagu kuwi kan langsung kuwondang to nika wah titik-titik yo tak gendrong kemana-mana mau nih lagu deh tak gendrong kemana-mana nanti-nanti akhirnya kuwondang bar ku nyetak nih lagu bangun lagi tidur lagi bangun tidur lagi ngate saiki wis gak tangi wis
Allah. Lama sering ada Muhammad. Makanya lewan sewu, dalam kehidupan manusia itu tiga hal yang tidak bisa kembali. Ngapun dan ini jam piro? Setengah rolas. Hah? Sore gitu. Biasanya kini overtime ki utungannya dewe-dewe. Betul. Lama sering ala Muhammad. Masuk malih, masuk pulang ya ten. Tiga perkara yang tidak bisa kembali. Nopo, satu waktu, dua kesempatan, tiga ucapan. Ini tidak bisa kembali. Nomor setunggal, gih menikah waktu. Waktu itu kan terus berputar, tidak bisa kembali. Waktu terus berjalan, makanya manfaatkan waktu dengan baik. Sebabnya nopo, getun manggone orang nang ngarep, kabe getun manggone ono ning buri. Nomor loro kesempatan, ikhtanim khamsan qabla khamsin, syababaka qabla haramika, wasihataka qabla sakomika, waghinaka qabla fakrika, wahayataka qabla mautik, wafarogoka qabla syukrik. Ambillah kesempatan lima sebelum datang yang lima. Jadi kesempatan ini tidak akan pernah bisa terulang kembali. Lasi nomor telu ucapan. Ucapan niku kudu dihati-hati. Ini ki ora iso dihapus lho. Apa meneh nek ngomong perkara sing elek ngelarani nyeleketake atine wong liya. Walaupun sudah saling maaf memaafkan, tapi sing jenenge lara niki tetep berbekas. Sing jenenge ucapan sing elek niku mesti dieling-eling. Ngen apa mboten? Ibaratnya gelas niku nek kena benthek pecah, senadyan to dilem male to benthete niku tetep ketinggal. Makanya dalam setiap ucapan monggo sing ati ya, ati apa meneh nek ngomong karo wong. Saurane senadyan tok bener, tapi kok nadane kuwi ngono ramenakne kuping ki ya iso nglarakne ati kok. Temu ning dalan, assalamualaikum, nyauri waalaikumsalam, ora seneng ta. Mari bar saka ngendi lho yo? Ah, mari saka pasar. Ke pasar ta yo, ala yo yo ra meneng aku jadone bareng karo aku. Lah iya tau, lha wis kapan-kapan sesa ya yo ning ngene pasar bareng. Saurane bener, menakne kuping yo kuwi yo seneng ning ati jajal petuk ning dalan. Assalamualaikum, salam. Perkonti lho yo pasar. Pasar tuku apa ta yo? Tokak takok nakok nunu kok ne ora tokak takok. Kira-kira niku nyenepne napa nyenengke? Ayo nyenepne to ngoten niku. Lho ngono kuwi lho. Makane setiap ucapan kudu hati ya, hati. Bila mengucapkan yang baik, orang mendengar tentu tertarik. Ucapan itu kan jadi doa, menebar hikmah di mana-mana. Ucapan baik setulus hati, memudahkan datangnya rizki. Amalkanlah setiap hari, semoga Allah meridhai. Nanti berkata yang baik. Nah, sebab sing jenenge ucapan, baik berbicara secara langsung utawa ngomong nengone apa niku ngrasani nengone wong liya, apalagi sampai memfitnah dan sampai berghibah, ki besok bakal dimintai pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Makane telung perkara aja nganti dipelihara, sebab ana telung perkara sing bisa ngerusake uripe manungsa. Napa niku? Satu kesombongan, dua amarah, yang ketiga dendam. Niki aja diopeni. Satu kesombongan, menungso urip sing arep mbok sombong napa? Arep sombong perkara rupa, heleh-heleh, rupa ayu arep mbok sombong-sombong ni ayumu iki lho. Alah, ora sak teruse. Aja dupe ayu banjur do kemayu ngelingono tuamu kempang perot ora payu. Loh, ayu kan ora selawase, yen apa mboten? Pipi ki ra muntur-muntur terus, lambe ki ra manggis karengat terus. Tuwek ya duwer kok piye? Yang keriput ora ayu. Ayo surung yang gludung kok piye to. Loh, nuwun sewu lho, pangapunten. Nek wis tuwa, napa jenenge rupa ayu ki ya? Iki nikmate Gusti Allah. Justru kecantikannya ya kudu dijaga, ya ayu wa rupa apik wa akhlakul karimah. Aja ayune rupa malah dienggo manfaate kanggo nggodha wong lanang liya. Jangan sama jaman saiki peh rupane ayu ngebondine nyemlok ngono malah dipamer-mamer.
malah tinggal ngganda wong lanang liya. Pir sopir aja nengah-nengah, pir mampir mumpung bojoku ra ning omah. Oh, ngono. Ora karo muk nyune iki. Ora ngono kuwi. Mbak-mbake prawan-prawane ya ngono kuwi. Duweni kecantikan jaga diri, jaga kehormatan, aja malah dipamer-pamerno, nggih. Bu. Duwe anak wedok jaga sing tenanan nggih, Bu. Mbak-mbake ya ngono. Pe bodine meninge Bu, metu karo pacare malah nggae klambi ngafret metetek koyo lewet. Jari ini gaul men, gaul bareng digauli matang selanang minggat syukur merah. Makanya nek bergaul ki hati-hati no pacaran ki ngono nek sing lanang lagi muni I love you pul nek orang dirabi ki aja awean to dadi wong ki nyanyoh sodako ngono lha marah enggak. Wah, lagi zaman saya kita cuwilik cili barang gara-gara pengaruh TV wis pada jua wo kabel, gini beten. Kita zaman now, jawa pacaran nyelok mama papa, ayah bunda. Nek kak ngono ben kita islami nyelok umi abi. Lagi ngapain mama? Lagi ngerjain PR papa. Mangan senjaluk dulang mama papa. Foto cret sayang-sayangan. Bar kuwi ngono lagi dadian sesasi ulang tahun. Ngono kuwi cret hidupku hanya untukmu, jangan pernah tinggalkan aku ya sayang. Jarak sesasi pedua syukur merah. Kit zaman noyong. Terutama mbak-mbak sing nom-nom niku hati-hati pacaran ki rong karo nek dirabi. Nggih mboten? Wes dilamar kok mbak lamar ki rak karepe menungsa urung padha karo karepe urung karuan padha karepe Gusti. Gusti Allah, yang sudah terjadi jadikan ikhtibar. Nengone Medan wes dilamar rabi kurang rong minggu. Lho, ngedarne undangan teko tengah dalan nalikane numpak motor nengone jangkah rel kereta api keterak sepur mati gak sido rabi. Nanti saiki. Mati, meninggal iya kejadian Medan. Bahkan yang Aceh waktu 2016 gempa 6,5 skala Richter. Alah nenek kaget kaya. Niku rabi kari sesuk dekor terap sudah dipasang semuanya. Kena gempa laki-lakinya, calon mempelai laki-lakinya niki ternyata termasuk menjadi korban meninggal kena reruntuhan. Gak sido rabi. Jangankan kok kari sesuk dari mempelai laki-laki berangkat menuju ke rumah mempelai wanita untuk akad nikah. Tepat tengah dalan kecelakaan saat mobil meninggal semua. Banyak kejadian. Salah satunya datang ini Trenggalek, daerah Munjungan itu daerah pegunungan. Munggah paling dhuwur dhewe. Wis dilek nih, Pak, pun kulino munggah apa dereng? Nek dereng kulino ndak mas sopir mriki mawon. Nah sopire muni, lho bebek kok mbok warai ngelangi. Yo tenan anjir yang ngelangi tenan. Meninggal sak mobil termasuk calon mempelai prianya meninggal. Lho niki lho jenenge karepe menungso urung karuan padha karo karepe Gusti. Pergaulane kudu diati ya ati ngono lho. Masya Allah, ini bagian dari yang namanya akhlak ayu rupa rasa terus apa meneng kok ganteng. Ganteng ki ora selawase. Wala rupa ganteng sithik, ben ganteng kaya-kaya Pak Lurah, ngono wonge gedhe dhuwur, brengose jlantir, wah, duweni pangkat tapi dienggo ngapusi wong wedok liya. Lah ngono kan ora bener. Ora Pak Lurah iki ya. Aku ki mung contoh. Wis duwe bojo dhewe nang kono munine jarine duda. Ngono kuwi. Enten apa mboten? Anten nek Pak Lurahmu ora lurahmu apik kok piye to. Wah, karo Bu Lurahe setia. Apa meneh kok di rumah cuma berdua ngibadah terus. Allahumma sholli ala Muhammad.
Lung ini makanya ayu rupa ganteng rupa ora sak terus apa mana nek wis ketekan tuh tua penyakit tua ini mesti teko ora iso diselak ini ku tua ku ya nek penyakitnya lho napa pikun ini ki sik nom sik cetol nyawang wong adon sik ketok jajan nek wis tuwek kadang-kadang ya lali ya kuwi mau sapa putune ngomong Mbah Anang lho masa kuwi mau mbahmu Anang lho sik urip to lali ki atine ora sensitif ya ram kupinge wis rada budek putune ngomong iri ngono ki mbae ya ngomong karo wong tuwek ki sing rada banter wis ngerti mbae ki wis tuwek bareng putune ngomong rada banter mbae ya ngomong karo wong tuwek ra duwe duga bengak-bengok rumangsane mbahmu ki budek serba salah tau nanti baseman nek gawanane bolak-balik masuk angin nek keroan gebres ngarep guri melu metu yang ngono kuwi gawe surap apa sehat walah nalikane sik enom nanti sik jeruan tak gregah sik sehat jajal wis tuwek mlaku ya wis ringkih nanti lho mbak arep ning jedeng mlaku rojangkah wis teles nggih mboten. Makane rupa ayu gandeng aja digawe sombong-sombongan wi titipan Gusti Allah katene nyalekne menungsa yo gampang kok. Apa meneng kok sombong krana sugih? Walah sugih ki mung titipan. Makane dadi menungsa ki nek sugih seneng sedekah jariah, seneng amal ingkang kathah rupiah kathah ki payune mung ning dhuwur lemah tapi kok gak tau ngibadah, ora tau jariah ki besok ning isor lemah uripe bakalan susah sugih sedeloke medite ra karo-karuan ngutangi wong ing anake kurang 10.000 dilabrak diomong weleke teko ngendi-ngendi ngono kuwi cuwetile ra karo-karuan ngetokne dhuwite itungan kakean alasan delok bayek ki kudune ra ketang pira ki mboyo gawakne gula munine jarine bayek ki rong doyan legi ngelayat wong mati kudune ra ketang pira mbok yo nggawa beras munen jarine wong mati ki lho wis ra iso mangan apa-apa ndelok manten ndelok sunatan kudune mulih ra ketang pira ki mbok yo ninggali sangu munine jarine lho undangane lho tulisane mung mohon doa restu ora enek tulisan mohon minta sangu dadi yo gak nggawa apa-apa teko yo mung wong tok tapi suguhi panganan yo dintekne waya sholat jumatan aku tak amal liwat ngarepin astagfirullahaladzim nyapa kang duwekku keri yuk pendak jumatan jenenge penggautan ngun aku wakeh ngono kuwi menawi mereka alhamdulillah sami nek ra ngono alasan ku tak amal si adoh ngono etok-etok wiritan astagfirullahaladzim kota amal dengar pino subhanallah kita khusyuk do karo merem subhanallah lah andinge kan yo mikire oleh wiritan khusyuk dadi kota amale digeret bareng wis liwat no alhamdulillah aja kaya ngono suge bondo kata seneng jariah ben payu nenggone senadyan to payune dhuwur lemah tapi nek seneng jariah niku nuwuhake nandonya uripe bungah nang ngisor lemah ora susah be seneng akhirat diantu karo jannah Allahumma ngapa meneh kok dadi pangkat derajat kuwi ngono sauntara abot sanggane abot tanggung wape apa mana zaman saiki dadi pejabat akeh sing padha ora amanat senengane mangan duwite rakyat nggih napa mboten ya ora apa-apa jane ana pejabat kok seneng mangan duwite rakyat korupsi nganti teko triliunan iki jane ya gak masalah gak apa-apa penting paham resiko ngono dadi konangan karo KPK iki nalikane arep diperiksa ki aja itok-itok lara ngono tok lho urung konangane kemlinthi prosiran teko ngendi-ngendi ayo teko luar negeri bareng konangan karo KPK etok-etok lara jantunge kumat metu numpak kursi roda nyekel dadane
Ora ngono bar kuwi ngono bareng mari gak sida dihukum, arep diproses neh ndelik, jelalah bareng arep minggak to abrekan karo cagakan listrik. Akhirnya meneng mlebu rumah sakit rak nggawa bakpo to. Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Sombong jangan dipelihara. Sing nomor lorone napa? Amarah, amarah yang jenenge napa niku nesu niku aja diopeni. Jenenge menungso rep dateng alam donya niku rak mesti ana perbedaan pendapat. Mangkane nuwun sewu, nek ana perselisihan niki aja atut-atut, aja adu otot. Marilah kita duduk bersama. Kita bicarakan dengan baik dengan hati yang tenang kanthi weninging pikir. Lungoten lho. Dadi nek siji dadi geni siji kudu bisa dadi banyu aja loro karene dadi geni kabeh mundak kobok ibarat gelas nang kena kena bentrek nanging aja nganti pecah. Jangan amarah yang didahulukan. Sebabe napa kok amarah terjadi ini akan timbul permusuhan timbul masalah yang baru. Jangan dipelihara. Si nomor telu dendam monggo. Niki bagian akhlak marang sapadane menungso. Dadi menungso ayo monggo sami guyub rukun dijaga ketentremane dijaga kerukunane. Benci kena ning dendam jangan. Manut dawuhipun Allah Subhanahu wa taala napa itfa billati hiya ahsan. Tolaklah sebuah kejahatan itu dengan kebaikan. Nun sewu. Dadi menung sore dateng alam dunia niku aja sok gawe rusuhe wong liya. Satu contoh nuwun sewu, Bu. Ibu nek dirasani wong aja males ngrasani wong. Nek difitnah wong aja males mitnah wong. Berarti rak padha-padha tukang fitnah. Nggih napa mboten? Omahe dimaling wong jenengan aja males maling omahe. Wong sandalmu siji dicolong aja terus bales sandale wong liya genti mbok colong berarti rak padha-padha tukang malingi. Itfa billati hi ahsan iki ndek wae. Tolalah sebuah kejahatan dengan kebaikan. Apa meneh jenengan kok dilarani, dirasani, bahkan difitnah sejelek-jeleknya sabar ikhlas lain nampani. Pasrah dan nenggone Allah Subhanahu wa taala aja dilebokne ning jero ati ra wurung niku mengke bakal rugi dhewe apa meneh kok sing gawene rasan-rasan gawene ghibah suka mengfitnah niki besok ra wurung sing rugi janjane ya dhewe kok ngibadah seregep ngajine rajin sedakoe napa kuwi ngono akeh tapi nek senengane mitnah uang senengane ngerasani uang masya Allah pahalanya luntur pahalanya hilang berganti dengan yang namanya dosa apa meneh kok seneng adu domba senengane mitnah uang berbahaya karena yang namanya fitnah itu bisa menghancurkan membuat keresahan menimbulkan napa niku perpecahan hilang namanya rasa kasih sayang mangkane ana tembung al-fitnatu asyaddu minal qatl yang namanya fitnah itu lebih kejam daripada pembunuhan dampak bahayanya itu lebih besar lho nuwun sewu ora wurung janjane nek sing gawe tukang rasane wong gawe ne fitnah iki janjane sing rugi yo dekne dhewe kok lah kok sing rugi dekne dhewe mbak nggih ketoke berhasil ngendekne wong liya ngrasani ngelek-ngelek wong mitnah wong ngelek-ngelek wong liya ketoke mendapatkan kemenangan menang mung gue menungso ning nesta mung gue Allah Subhanahu wa taala sing rugi janjane ya dhewe-dhewe kok lah kok ngono mbak dosane saya tambah numpuk mangkane nuwun sewu jenengan nek difitnah nek dirasani karo wong lenggono sabar walesen sing apik dongakne sing apik syukur-syukur sing tukang mitnah tukang rasani malah cedhek kono salami sing apik kabare piye lho kak Pak kabare piye lho yo api-api ayo muga-muga sehat. Syukur jenengan nalikane masak enak wi terono, ora ingah-ingih. Ngerti ingah-ingih napa mboten? Ingah-ingih niku kisinan niku lho maksud isin karepe dhewe niku. Jenengan masak enak yo terono, syukur gorengno iwak ayam sing enak ngono terono. Lah suwuti men ngelarani wong malah kon ngeteri panganan enak. Gah. Mendingan tak kek nang ngene pitik timbangane kaiwang sing gawe mitnah rasu dibek ndak lu mikire mboten kados ngoten
mikirnya ngeten penjenengan difitnah wong dosane jenengan kalong jenengan entuk ijel amal ingkang sae sing rugi sing tukang fitnah mergane nyapa amale sing ngapik dhek kalong berpindah marang wong kang difitnah dosane dhek malah ketumpuan ketabar saka sing difitnah mangkane monggo to ketentraman kerukunan monggo sami dijaga nek dilapori karo wong niku aja langsung gelolan loro cross check yang sebenarnya terjadi ojo langsung percaya coba lihat zaman sekarang karena fitnah menimbulkan keresahan sampai terjadi hilang nyawa kebanyakan terjadi yang sewu maling goro-goro ucapan goro-goro final maling kamu koro genah akhirnya terjadi pembakaran hidup-hidup napa niku main hakim sendiri lah ini akibatnya kita tanggung jawab abad dateng ngersane Gusti Allah karena menyakiti hati orang lain pembalasan dari Allah azab yang pedih yang akan diterima nek ora entuk datang alam donya entuk besok datang akhirat ngelingono menungso ngunduh wae pakarti sapa nander bakale ngunduh sapa nander bakale gawe in ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha jika kamu berbuat baik kebaikan untuk dirimu sendiri jika kamu berbuat jahat kamu sendirilah yang akan merasakan akibatnya telinga bakal lingondo pakarti ayo monggo genti langgame musik anu buka celuk oh monggo sing bakal mukasi sinapsen tindak itu semono janji ngabekti ing Gusti cengkah dolali agama njur citra kasengsem kodat ning dunya mulata helinga sira do seksane kubur lan neraka malang-malang ing tangise ngapura maring ngersanipun Gusti Allah berusaha menjadi makhlukipun Allah ingkang langkung sae tresna dumateng Kanjeng Nabi Muhammad tansah manut nderek tuntunanipun Kanjeng Nabi Muhammad sregep ngibadah gesang tansah istiqomah muga-muga tebih saking balak musibah sedo sak wayah-wayah paringono husnul khotimah nang akhirat muga-muga sedaya benjing dados ahli jannah Allahumma amin ya rabbal alamin.
termasuk mugi-mugi panjenenganipun almarhum Mbah Sugi Mbah Sugati mugi-mugi dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala, sedaya dosanipun dipun ngapura dening Gusti Allah, amal ingkang saya dipun catet amal ingkang soleh, mugi-mugi benjing menika dipun rantos dening malaikat dateng lawangan swarga, amin Allahumma. Masyarakat sida mukti gesangipun tansah mukti ayam tentrem gemah ripah badatun tayyibatun warabun ghafur Allahumma. Pangapunten menika tasih dipun tutup doa malih dalam doa langsung dek karisma bayai ini pun wonten to jane. Oh lho kok pun nate piye to, kok donga bayai kok pun nate piye to. Maksud kula menika menawi wonten ingkang sepuh kan prayogine ingkang sepuh ingkang mimpin doa. Oh ngaten. Mbah Yai sampun doa dateng ngajeng kula kalian tahlil, berarti menika ingkang nutup Dik Risma ngoten nggih. Pangapunten Mbah Yai nyuwun izin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fir rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan 'indal maut wa maghfiratan ba'da al maut. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbi habli minash sholihin ya Allah. Rabbi ja'alni muqimash shalah wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatih. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin amin ya rabbal alamin. Dere akan sugeng kundur, mugi manggih rahayu wilujeng. Boten wonten alangan sedaya menapa, selamat ngantos demiki dalemipun piyambak Dek Karisma nyuwun tambahing pangestu langsung bablas dhateng ngene Temanggung Jawa Tengah mboten mantuk. Nggih, bablas niki. Oh, Dere. Oh ya. Monggo. Sedaya kelepatan menawi wonten kelintah-kelintunipun atur kawula, tata basa tingkah laku kirang trap silon damel kelon damel kuciwa nyuwun agunging si samudra pangaksami ingkang kula traken mugi wonten manfaatipun kawula akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.